Ora tutup iki sepuluh para kaliman. Senajan pangkatina iki joto sepengkal ingkang atos sakang sambil bola laras. Awir panjang ujung pasir nggih mampah roh Cinawi. Panjang dawa ujung dhuwur kabeh
Aji. Langsung sapa niku dereng kandhane wonten ujung pura. Sampun kepala bocah gedhe arep guri-guri. Putu Jawa Surya sekembaran. Yen petak kaya gelap sayuta. Ora bila ingkang sebut panjenengan ing dusun dusun lempang ora sandang ora pangan saha tinuku pramila kemah lipah roh sinawi sambil lenggan sareng-sareng wonten ing klengkeng Adwakersa bentek kruponan loro ya jek kaya ngopo senajan aku durung ora Sintekno marang sawiji dosa sapurwa wiritan panjang pucuk pasungke dalam kantor dalan panjang tegese gawa pucuk dhuwur muse wukir samudra pasir samudra wukir gunung sintekno ingkang ndra wonten ing ajenge Gemong Kamijaya Yoki Nurabatut panjenengane Panji Asmara banget. Goleki garwane sapa jenenge bojone? Bojone sapa jenenge? Jenenge. Heeh. Kok Kartini ke sapa? Kartini bathuk ngono. Goleki garwane Karteji. Munggah gunung medun gunung sikile nganti pecah-pecah. Sinten kok Gemong Kamijaya Yoki? Sing apik kamar ora enggone panggilan. Heeh, panggilan. Iya. Heeh, Ki ora banget panjenengan Panji Asmara bangun calon ratu ana ing Jawa Tengah. Pasir. Jawa Tengah. Aku ngratoni ning kayu wong sak tanah Jawa. Tanah Jawa. Oh akeh-akeh lho. Jawa Tengah ra. Goleki garwane ora ngono ning tangan iki lampun nak Gemong Kamijaya iso goyong. Dewi Sekartaji kuwi Pak Ratu garwane ning gone Pulo Jawa. Mulane ora bakal pisah karo Panji Asmara banget. Kok ngerti ya? Ngerti aku. Kok tanggung mangan bendina ora ngerti. Badut percaya aku. Nempel kamu tek joget tanjut. Mulai nek mangan sithik ae. Gusti, utak mati.
Lho ngono kok dijoget. Modar kan kodana babutin gitu lah. Aku terakok kowe. Ngene. Butek iki. Aku tak takok kowe. Iki bekakase sapa, ah? Wong arek mondo tukulan masjid. Iku pun sapa, ah? Hidup sapa? Kaya dukilan nonggo. Nanti mau barake. Hah? Barake mau jajan kan nanti. Brono. Ji, umat lho. Bapak, wong Gomojo. Lho, ngapain bongko? Iku kok bocah Gomojo? Lho. Malah gumel. Lho iki pesugiane sapa iku? Iku gemer karo watu, Pak. Setane kok akeh mungkin. Ini kok akeh setane nggih setane kok akeh. Ora dibanjaki. Motor kowe. Motormu malah mrembul. Kota pelakok jebule. Gen. Iki mau barang. Lho, kok kono? Tidoni aku ya Allah biasa kayak koge kan ana por le aduh modiar orang sifat kalau dino ratus kok modiar kayak oga orang lagi yang bidak. Wih, loh, ini malah bekakase sapa iki? Lho nek kene kok aneh-aneh sing metu iki. Iki wong apa? Orang menemui gitu di rumah deh, anak-anak pakai perempuan, malah. No itu benar. Lah mulane auto pajak kok jemblek kayak lu pajak. Lho ngono kok ketemu bantah.
Ih, do blayu anake teko anake blayu. Ayo kentek. Ih, persis. Kaya sing dicancang ning kono lho. Iya, apa tibarike. Wes mek napa lek, Bang? Double mereka. Kowe golek mentolo lho, Bang. Tiba apa sih, Bang? Aku tak mau. Tutuk Ji. Tutuk Ji. Tuwen. Waper ae. Berapa jujur kabeh ya, Bang? Ono lombok ya. No. Ono batok kejar kok. Gak Allah, pasir tae. Bayari KTP. KTP seumur hidup, Pak. Seumur hidup, duit ada. Acur. Ban. Nek mati nang kene rekoso wong dia lho. Aku tak mau. Apa wong rai kok mbok singil nganti ngono. Dosami ku piro lele. Lho jeneng kok.
Adang lelong ati. Iya. Yo ada. Motiar. Aku. Wah, nyonyor temenan itu. Remuk kalau gambar remuk. Oh, bahan gambar remuk ae. Kok kalah jajul main jajal terus. Wes lho tak ada. Coba. Iki ana lakone. Aja meneh mengkene. Hari duwe dhuwur sing cak bom itu. Ani weh. Ani. Lapuri.